makane dewek sing ning kene kudu ayu pada sinau sing wingi telakoni kanggo pelajaranku dewek kabeh kanggo tikna bawasane ning dhuwur langit esana langit ada bahan karo apa sing dewek duweni si anak sing duweni lebih dhuwur kowe kabeh kok sinau bareng ya termasuk aku karo kanca padire. Tadi ini kan langkah sih butuh di sarana. Salah kape bareng-bareng. Ini langkah sih mau jago kamu. Ternyata atos. Sejati.